Nggih, matur nuwun. Mboten purun sepuh Pak nggih. Kuwi nek mengarep enom wae gampang tuwa iki. Angger kelomotan kencur ngono wis enom kabeh. Yang lewat masih bau kencur itu Mas Geli. Nggih. Wah, kuyagane jos-jos kompak tak rungokke ora ana sing kleru blas. Ini kompak ora mergo apik, ora mergo latihan, mergo ditanggap nek ora wis ora. Ah nggih. Nggih sound sisteme ya jos iki Mbak Cai. Nggih. Sound system apik karo ora iki dengere aku muni ya ngono nggon salon kono iki nggih niku wis apik wis. Nggih, nderek mangayu bagya ing sampun nambal warsa ugi tasakuran mugi-mugi ing ambal warsa pinaringan yuswa panjang, pinaringan bagas waras, kathah rezekinipun, kathah seduluripun lancar menapa ingkang dipun karyakaken matur nuwun nderek ndedonga. Amin. Nggih. Kalian ingkang tasyakuran menika pancen bener Mbok Cangik. Nggih. Kula panjenengan urip ning alam donya iku kudu kebak syukur. Nggih, kebak syukur niku. Nggih, arep kepiye wae syukuran. Syukur-syukur wayangan ngeten iki pun ora menguri-uri ning ngurip-urip ngene Mas Geli nggih. Nggih. Terus sinten mangertos Pak menika mengke bibar menika Bapak Lurah ugi tasyakuran wonten ing tlatah Embon Agung menika. Alhamdulillah nggih. Ingkang Pak Lurah pundi Pak Lurah ingkang pundi? Ingkang ngagem Blangkon Pak. Oh, ingkang nyuwun sewu Pak Lurah nggih matur sembah nuwun. Lurah niku nek nggen kula rika lho Pak Gunung Kidul, lurah niku singkatan nek akeh wong ewuh niku ngelu ning sirah. Nggih. Pas nggih, tapi sak kelurahan digawe kabeh kudu nyumbang utawa jagung kabeh nggih. Nggih to niku. Ning nek riki mboten ketok nek jenengan mboten soalé mriku daerah makmur nggih. Matur sembah nuwun mugi-mugi lancar kali sambi kala amanah nggenipun ngemban tugas Pak Lurah nggih. Sineng kuyung sinuyutan dening para warga. Amin. Lajeng ingkang tasyakuran simbah mugi-mugi panjang yuswa tutuk anggenipun momong putra wayah sinaketna dening Bagas Waras. Amin. Amin. Pun ngeten mawon kula ndedonga pun cekap kula pinanggih jenengan njik sepisan iki. Nggih. Nggih. Nah niki Bapak Ibu menawi panjenengan kala mben mrisani wonten televisi kalian almarhum Bapak Seno nggih menika piyantunipun Bapak Waluyo. Biasane nek dalang nek ngunekke mboten menika piyantunipun lho. Oh nggih. Menika menungsanipun ngoten lho biasa. Oh nggih Pak nggih. Nggih. Kula nggih asring sowan mriki ndereke piyanane Pak Jumbuh, terus niki ketahe kaya anak bae Pak Jumbuh mo ya nang kene Pak Sus nggih matur nuwun. Menika para pengrapitna tak delok ki dalang kabeh. Wah. Nggih, niki nggih dalang, niki dalang, niki dalang. Niki nek dalang sewengi do ora meneng. Nggih, niki. Kelik mesti. Nggih, guyune malah kaya Mas Mul. Terus kula ken napa? Nggih. Atur panglipur mawon Pak menika kalian warga wonten ing Candi Kebon Agung menika. Oh nggih. Oh nggih. Nggih, ngaten Mbak Cangik. Kula tak marep mriku gandengane. Aduh. Niki wau baru ulang tahun motong kue aku mbiyen ki iki ngiris kue nah aku mbiyen ki ngiris poman Pak dadi baru ulang tahun ki malah dol poman aku nggih. Nggih zaman corona mbiyen nggih ngoten niku. Ning corona niku Mas Geli kalian piyambakipun Mas Wawan kalian Pak Lurah kula ni corona malah entuk berkah. Biyen kula sadurunge corona mung adol bangsa rokok, bangsa gorengan, saderenge corona bareng corona niku kula iso adol banjar pekarangan, Pak. Berarti ya bangkrut ngono wae mboten. Nggih. Ingkang baken Mbok Cangik monggo nglipur sak saged-saged mugi ndadosna panglipur jampi sayah tinebih nara sayah sinaket nara bingah. Ingkang baken menika. Niki rak asline rak mboten mriki to sing wayangan niku. Kudune rak ten Magelang riko to. Nggih. Ning riko rak mboten ten papane. Nggih Pak, leres. Nggih kula krungu kabar ngoten niku. Pone mbok nyilih nggon aku kono wah sak jose teng Gunung Kidul riko. Mburi kula niku tegalan ra ning tanduri apa-apa.
Monggo nek mriki niku makmur wong sedia sesasi napa? Panen niku iso ping 3. Nggih to. Dadi sak panenane iso ping 3, setahun iso ping 3. Nggen kula niku arep peming tadahudan niku setahun niku iso panen ping 6. Pari niku malah elak to. Soale anggere esuk babat separo, awan separo, sore separo. Dadi ping 6 nggih. Mas ditendhengke slendro, Mas. Nah. Do re mi fa sol la si do. Nggih, matur. Mbok Cange Nggih, mbok kula tak nek jajal ki kaya klambi, nggih. nek nyoba ki engko nek kegeden dadak balekke. Dadi Ampun nyobi, Pak. mboten. Kula sampun ngertos panjenengan menika lirikanipun menika badhe nyobi sampun mangertos. Oh, ampun ngoten niku. Sik pundi sik kudu maju. Sing iso jak guneman sik pundi? Kabeh iso. Monggo, Pak, majeng. Sing ndi? Boko setunggal. Boko siji. Nggih. Ora ndi. Iki we. Saking Mbak ingkang sisih kiwa menika. Niki. Nggih. Monggo, Mbak, jumeneng, Mbak. Nggih, ngadeg nduk sayu ge tepungane kene ditepungke mumpung isih ning gilingan buka. Nika dipun tepangaken mawon. Nah, kene. Karek tak tepungke, heeh. Awas aja nglangkai aku ndak kecut. Asmane sapa, Nduk? Nggih, nderek pitepangan nami kula Anis. Anis. Nggih. Wis duwe bojo apa urung? Sing Dereng. Oh, urung. Tenan wi. Kowe nek ketok kok. Mboten riki dereng kok. Kowe ketok nek bathukmu kaya tukang ngapusi ngono. Wis duwe bojo apa urung? Mumpun to? Sampun. Wis kagungan putra urung? Dereng. Ya muga-muga ndang diparingi putra. Amin. Aja sok muga-muga diparingi momongan ki kleru soalnya mbahku ning omah wis dadi momongan yo nanya. Diparingi putra ya. Amin nggih. Kakung putri padha wae mengkari panggula wentahe. Nggih, amin. Daleme ngendi, Nduk? Kula Kulon Progo. Oh, mulane tak golek etan praga reneng range Kulon Progo. Nggih. Ya, ngene, Nduk. Karo tepungan, karo saos panglipur, heeh. Arep ngaturke lagu apa Sri Ramu Cahayu? Gending apa Cahayu? Apa erang-erang bagelen? Langgaman mawon. Apa? Apa? Do nyepake lho, ora do meneng wae iki maju kabeh iki nyepake lho iki donan. Heeh. Urut nggih, Pak. Urut. Kowe gelem ora ngurut ngurut? Monggo. Podang kuning mawon ya, Pak. Oh, PDNKN iki. Kula senenge sik manuk-manuk ngoten niku. Ya. Nganggo bawa. Nggih. Aja obah wae meneng wae ngono, heeh. Dan grogi ya kula ki, Mbah. Malah mau ming disunting kok grogi to ora Kula apa-apa. ki grogi cerak jenengan lho wong kondang ngoten lho, Mbah. Alah, salam-salam kan nggo kanca-kanca dulur sing ning Jakarta, Semarang, Surabaya, Solo, terus ning luar negeri juga bisa. Iki sing Jakarta Mas Heru, Mas Totok, Mas Edi, Mas Agus, Mas Pri, ya Mas Yanto, silahkan monggo Mbak Yayu, Mbak Evi, ya oke monggo. Kok le apal to jenengan ki, Mbah? Mosok Jakarta ra ning sing jenenge kaya ngono kuwi ra. Nadyan wujud temong peksi Arpa rupane meng manuk iki penegasane. Meng manuk wae iso naleni katresnan. Ayo. Halus manis termrak hati. Halus manis merati. Manuke halus. Legi nyenengke. Halus manis apa ya ora halus legi.
Wis suwe le yak-yakan. Oh. Goleki si podang jenar. Goleki podang sing warnane kuning. Ayo. Ibu bunga ing atiku Mbah senenge atiku. nyandeng bisa dadi tombo Menyedak manuk wis dadi obat. Monggo. iso awan Ayo, Mas Keli. omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng mideranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi iman yen nganti liya kang nyawang kleyang-kleyang tak sawang mencok ning ngepang kegancangan tak indik saka kademen sarwi ngoceh dheweke ngalih coan welah kae tak suwun mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang tambah manise ati bunga yen lakon nyanding slirane ora bakal atiku kegiwang liyan yen si podang kandutut ati keperanan ora mendem atiku sansaya dendra tak seranani sun pikatku Hea hea. Ya hea. Ya hea. Eha. So aman. esuk awane ngomah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang Mobang. mubeng-mubeng mideranggonku goleki Ora krasa. ora krasa esuk awan nganti wengi Eman yen nganti liya kang nyawang kleyang-kleyang tak sawang mencok ning ngepang kegancangan tak indik saka kademen Sarawi ngoceh. sarwi ngoceh dhewe ngalih Welah kae. welah kae tak suwun mbok aja ngece Podang kuning. podang kuning agawe pikirku komeng Ireng. seret ireng tak sawang tambah manis Bebongan.
giwang liyan aja nasi bodang bandut berarti keterana ora mendok ati pesan saya tak ranane suri katulute beduk mboten sah mandhap teng mriki mawon. Ibu kali Mas teng mriki mawon mboten sah mandhap kok ndadak kangelan munggah meneh. Alah. Ya Nggih menika saking remenipun, Pak. nggih matur sembah nuwun Mbah kalian Mas, pokoke kloso teles sing kuwasa sing males. Kloso garing sing kuwasa mesti bakal peparing. Kloso bedah sing kuwasa niku maha murah. Klosone diluntung oleh genduren wis rampung nggih monggo. Matur nuwun pokoke tembok tering ciloneh rasah kapok sesuk ngene iki meneh. Matur nuwun kita delek kene wae. Dek udah dek sapa sing jupuk kejepit gedek kene wae. Nggih, niki empuk, empun nggih. Pun. Lah ya iki empun. Niki empun. Kantun niki nek anggi to niki. Nggih. Ini Nduk, ayo. Ngadeg kene. Ngadeg. Ngadeg nggih. Menika wae sampun katur podang kuning mugi dana panglipur sawetawis wonten ngasanipun sagung para pamirsa. Sing lenggah ning kono muga-muga kalih sing sambikala pinaringan bagas waras donga kalian pamuji mugi rumentah dumateng ingkang hamengku gati. Matur nuwun ingkang tasakuran kalian ingkang ambal warsa nggih. Ini Nduk. Sugeng dalu, Mbah. Heeh, no bocah kok kaya potelot. Kok kaya apa telat lho? Lah ya ora kenceng sut. Sapa sing gelem dadi bukune? Monggo. Yang potelot kok ngene. Ya, Anggi. Dalam. Wis ora tau kepenuk, kepethuk. Neng ndi wae? Mbah. Neng ndi wae, heeh. Teng griya. Oh, ya bener karang poso-poso ya, Nduk ya. Poso-poso iki ora oleh glar-glur. Ning aku poso iki sing ganggu kelik ae lho. Lah napa? Lah jam 3 awan ke aku lewat ngarepe poso-poso. Arep nang ndi Pakde Waluya iki? Arep ngulon kono Mas Kelik. Jam 3 awan. Mbok mampir kene wedangan karo nunggu buka. Lho iki piye aku? Wedangan karo nunggu buka. Aku ya mbok ngliwet sisan aku. Ya, ngaturke lelagon sing larase isik slendro. Slendro. Heeh, iki ana pamundutan mau JL mbok cengak, mbok cengek. Menapa? Kon CPNGN. CPNGN. Caping gunung alah. Oh, caping gunung. Larase slendro terus kok disringi jola-joli nggih. Mbok pilih Pak Lurah ngersakaken lelagon monggo Pak Lurah no Pak RT, Pak RW, Pak Dukuh, Pak sinten kemon? Dun? Monggo, Pak. Lewung. Oh Lewung. nggih, mangke pun sendikane nggih Pak Lurah nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Sinten ingkang badhe ngersakaken lewung monggo supados mangke mboten lewung sekalian monggo nggih. Sekalian. Monggo dipun kempalaken rumiyin. Nggih, monggo. Donga pangestune lho, Nduk. Nggih, Mbah. Nggih. Wah, aku jan sepisan ketemu karo panjenengane Pak. Panjenengan asmanipun Pak Sukirno napa namung Kirno tok? Namung Pak Sukirno. Mboten ngangge tok niku. Oh, Nganggo tok, Mbah. tujune iki udu trek. Lah pripun? Lah Kirno nek ora dikirke kan ditangkep karo wong. Nek lagi. Iya. Jenenge lho. Nene. Kula napa panjenengan? Lho sliramu nduk aja goleke gawan bergerak iki. Engko aku sing jenggleng. Aja do saru. Atek ketimuran budaya Jawa. Aja celap-celap ngono kuwi. Apa kuwi mau? Jenengane kok dora genah. Wong kira ya sing jaga sopan karo santun. Ya toh, mosok muni gandeng. Monggo. Saben. Ayo, Nduk. Wis di bojo urung kowe iki. Dereng, Mbah. Oh, ya tak dongak-dongake ndang entuk jodoh ya. Amin. Siji, welengku, siji wong urip. Ya. Lah ya genah to, Lah ya Mbah. loro lanang, ping telu wong sing tanggung jawab. Nah, ora seneng lunga bengi. Dadi iki otomatis ora kabeh ya.
Lah lunga bengi iki tegese nyambut gawe ngoten lho. Aku ora mau nyambut gawe, lunga. Lah kan lunga iso nyambut gawe. Wah, nyambut gawe iso iki. liyane. Nyambut gawe ora kudu lunga nang omah kuwi aja nyambut gawe. Luweh, Mbah. Lah ya luwe. Ning rak ya keping wis di bojo urung, wis di pacar urung saiki. Sampun. Sing ndi Nembe tunggal tapi. Lah iya sing dipacarke siji wae. Sing ndi? Mboten nenten teng mriki. Oh. Ora tok gawa. Mboten. Ya, wis ora tak ganggu ya, Nduk ya. Dehem ki sing banter. Sinden kok deheme direm. Ayo. Saben bengi nyawang konang Jos. penak Mbah Urung patek ana kurang jenggleng. Iki aku ki gumun lho Mas Keli. Tandrone angin nggo endi wong tipis kok suarane landrung. Yo. Oh, seniman ora do kaya wong medel ngono kuwi. Ku nek do tak antes sing do aturan ngono iki ning ngersane Pak Lurah. Ora do nganggo sound system. Nek ngomong dipitet mike dadi ra krungu njaba. Nuwun sewu Pak Lurah. Kanca-kancane kadang-kadang sok yen memajang amung karo janur kuning ayo lek ora dolanan wong geran iki. Wah. Sing dibuju kok ngene iki ya sesuk ya gur ngirit ngono kok bakal paling setengah meter wis dadi kebaya 6. lah ya malah ngirit to Mbak Nah iya, wah jen. Nek gelungan aja gede-gede, Nduk. Heeh. lah piye Ndak kegeblak. Ora ana sing ngimbangi tak monggo ya. Ora celup nek iki breng ngono. kembang wae weton gunung manut sing ngendang Mbah Manut sing kendang yo. Guru. Awas Weli. Sapi teng. kok sapiteng to Mbah Lah apa? pacitan Oh, iya. Sik. nggih matur nuwun Pak Matur nuwun. matur nuwun Yo. Wong bejo kemayangan kira kaya aku. Asem tenan. Kowe iki pindhonen ya? aku ora ngerti lho Mbah Ora ngerti sengaja wong aku lah jenengan ki ya kudune iki jaga jarak ngono lho Wah, ukur jarak kok diduk. kesikut dasare jarak kowe iki. Ketoke kaya
Piye ngono? Lah yo aku sing bingung. Pacitan. Dilali. Pacitan sareng Wesley. Sing tunduk-tunduk kepenak lan sing obat abetke iki nganggemu. Wironku. Ora ngira lho nek Mas Geli kendangane yo ganas serangane. Mantep ya, Mbah. Ora. Piye to jenengan ki lho? Gur ganas mantep iki ora. Panas udan. Ayo. Aban nasudan udan panas ngaling-aling cabeng. Woi, sing duwe. Pak Lurah menika namung parikan kemawon nyuwun pangapunten menawi lepat ing samangke menawi leres nggih monggo anggenipun ngraosaken. Iya surip numpak motor mabur bojone trimo numpak sepeda motor dadi wong urip aja seneng takabur luwih becik yuk sing andhap asor yen iso ngono kuwi percaya mesti akeh sedulur apa tuku cilok mbok sing bener ngono kalau ora apaan wis ora nganggo tekek lho kowe tekek lho rek ya kowe tekek lho ya tekek lho rek wae bal-balan menang siji ketimbang dolan ayo dong ngaji Pak Bu. Menawa sewu katur para pamirsa ingkang sampun kersa rawuh dalu menika monggo dulur sareng sami ndedonga mugi pinaringan kalih sambekal nuwun sewu Bapak Lurah lengarake rakyat mesti lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah contone lurah kene desane Kemahripan nuwun sewu sing ulang tahun ngetokke ragat ora perlu getun iki mau dinggo panuwun nang ngarsane Gusti sansaya ampun katur ingkang sampun nyawer iki ora umuk lan ora pamer
kabeh mau supaya anter kanggo para pesinden met uripe glenter. Bapak ibu bapak lak sing agem kopiah lenggah jumeneng ada sawang katon gagah karo dulur abasane ramah tamah rezeki lancar mongko kebak barokah kae ibu jilbab warna kuning sing ngagem jilbab piyayine kudu eling marang Gusti Allah kang saben dina tansah peparing hatine kudu sabar ora kena muri-muri ana meneh jilbab warnane coklat sing ngagem jilbab yakin mesti rajin salat piyayine meneng ora seneng berkhianat urip tentrem rega kebakane emat nuwun sewu para ibu ingkang rawuh monggo dalu-dalu dipun suwuni donga pangestu mugi sadaya sami rahayu nek niki tak jenenge sinden ora wedi nadyan to budal ijen karo kanca ora ana sing iren supaya ora nimbulke ati sentimen mas keli ndang suwuken nganggo garingan kowe ndak kemeng tak terusne rasa mempeng iki mengko isih pirang-pirang ubeng manut to tak ngon mandek ya mandek iki ngono jenenge wiyaga sopan santun kudu dijaga mesti dhisik anggone teka ngelingi sing digelar budaya Jawa lah nek niki ngono jenenge dalang kancane nggon peteng dhek lenggah ning nggon padang ngarepe ana wayang karo wit gedang tak dongake iki sesuk sansaya kondang ha iki Pak tak dongake sampan mesti laris dengan catatan nek ngajak aku nek ora yo amin nggih ngono wae pokoke sing penting wong urip ning alam donya iki ayo do bersyukur sebab kaya nduk nek bersyukur ki mesti dilimpahke apa sing dadi ganjarane pahalane kaya panjenengane sing wis nyawer iki mau ora lokak ning malah saya amin nek sikil iki kramane suku biasane mung digawe mlaku-mlaku paling penak nganggo sandal po sepatu ra kuwatir ngidak beli kepara kesandung watu weteng iki kok ngono Mbah lah nek ngarep ya kasus mburi wae weteng iki kramane padaran biasane dienggo wadah panganan nek kuwarekeng ting jlegrak ora karuan nek dong luwe telo mentah mesti doyan nek dodo iki aku yo dodo iki demoken dhewe nek nggonmu aku trimo mburi wae dodo iki isine jantung kaling-kalingan kulit isih dipageri balung ayo dijaga supaya napase landung nek nganti lara akeh sing bingung tangan di tanganmu nah ndak kleru ngrau ager-ager tangan iki kramane asta cacahe loro dawane padha nek sing tengen nggo ngemplok sego kene sing kiwa nggo ngopo-ngopo kena biasane irung irung lambe kuwi kramane lesan biasane digawe omong-omongan aja seneng lambe dienggo rerasan nek wonge krungu dadi gegeran ireng Mbah oh ya irung iki wae irung iki kramane grana bolongane loro ambane padha ning kadang irung iso nimbulke perkara nek dienggo bojone tangga nah mula aja sembarangan ngono ya wong ora ya sing jenenge kuwi babine jare Mbah rek ya jenenge pengendang iki ya kemajon iki ngono wong tua kok dunekke babi lho ngono kuwi sing jenenge sore-sore sengengene arep ndelik
Ayo kanca kabeh do tumindak becik karo dulur ora perlu padha serik yen iso ngono kuwi conto urip sing apik. Dadi wong urip ning alam donya ki tumindak sing becik, sing apik wae ora usah sing neko-neko. Conto ki aku. Tenan nih, Mbak. Tenan terus wong lanang kuwi setya karo wong wedok, setya karo bojo. Napa jenengan nggih? Kowe kok malah mutah ngono. Ndomoy kok ngeyel. Dipaido kae lho, Mbak. Aja maidul, aku ki tenan arep elek kaya ngene iki. Bojoku ya ming siji wiwit cekit nganti cekut. Orang ngandel. Ora percaya ya loro lah. Nek wis Kok muda? Lah kok mundhak kok piye to diomongi kok ngeyel to. Nah bojoku kuwi sing siji. Nggih. Susah jane. Biyen ki ya wis duwe bojo sing dhisik dhewe kuwi bojoku ki bobote 182 kilo. Mlebu omah ki nek ora miring ora mlebu. Lah kok ngomong aku ngene iki. Pripun? Pak mbok aku tak diet ya wetengku men cilik. Lah arep ngopo? Tak mangani nanas karo blimbing. Aja kok ndak malah lambungmu lara. Kowe lari pagi wae engko awakmu cilik. Tenan bojoku lari pagi wis 9 taun iki. Mbuh tekan ngendi ora ngerti ra balik. Kowe ora lari pagi melarikan diri, Mbah. Ya ora tok goleki. Lah wis ana ngincengan liya ya gak aku. Lah bojoku sing aku kira bolak-balik rabi karo ya cilaka to. Sing dhisik dhewe iki manten anyar ki mati. Lah tok kapake, Mbah. Lah meng kelilipen lho, Nduk. Kelilipen apa kok? Blandar, kelilipen. Dadi nggon aku ganti omah dhek iki nganu kelilipen blandar, pas nggon moto jenenge kelilipen. Kayak mati lah sing keri dhewe iki tak rabeni iki jlek iki tenan. Wah, tak ujo bojoku. Sandrang pangan tak kon golek dhewe. Aku ora nyetaken, golek dhewe. Terus gaweane wong wedok iki tak sangkul. Sing jeneng Rajang Brambang, ngiris Lombok. Aku bojoku mung trimo tak kon mercel kayu karo menek ambil. Walik kuwi. Wih, emansipasi wanita. Jenenge kuwi ora tanggung jawab jenengan niku. Loh, aku ki tanggung jawab. Aku di bojo. Nggih to, Mbok sing mbok sange. Pak, menika kalian matur Mas Gedhik. Menika wonten pamundutan. Napa niku? Ingkang angka sepisan niku panggodaning katresnan. Nggih. Lajeng angka kalih sesideman. Nggih. Ingkang maos jenengan jawine nggih. Menika ngagem dipun bawani menika. Oh, nggih. Dipun bawani. Nggih. Nggih. Nggih niku nggih. Nggih pun. Mentas nggih. Ini apa, Mbah? Mboten kula namung badhe ngumumaken ngene lho Nduk Cahayu. Monggo Bapak Ibu sinten ingkang ngersakaken lagon menika sampun wonten contoh nyerat kemawon pun lebetaken dhateng amplop. Wonten artanipun langkung sae. Gene mboten cetha kirang sae. Ya monggo menika. Padha wae. Rampungke ya, Mbah. Rampungno wong karek sekedhok kok. Monggo. Nadyan wadon sarta inumane banyu bening dek jaman berjuang jora kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis
Neng gunung tak cadengi sego jago yen mendung tak silih capek gunung. Suwung. Dadi senggaan ki saiki ya disingkat. Piye, Mbah? Nek biyen senggaan ki oh my suwung. Nek saiki Oh suwung. lucu, Mbah. Dagelan ya padahal. Iya, iya. Syukur bisa Abur. nyawang nang desa dadi reja. Kene ilang gone padha lara. Zaman percobaan jero kelingan biyen tak obeni ning saiki ana ngendi Katurutan sing digadang biyen nate janji saiki apa lali nang gunung tak sadangi sago jagung yen mandung tak silih capek gunung ae syukur bisa nyawang gunung desa dadi reja kene ora ilang gone padha lara lapa. Ya. Reketek. Sampun katur. Sampun minangkene Betul sangat. Menika wonten pamundutan, Pak. Jas pundi? Panggodaning katresnan. Nggih. Sinten ingkang badhe nyritani panggodaning katresnan menapa sesideman di antara dua itu dipenuhi salah satu dulu terus nanti lepong. Nggih. Pak Lurah ngersake lepong. Ayo, Nduk. Monggo. Panggodaning katresnan. Panggodaning Oh, sesideman katresnan. rumiyin. Nggih, monggo. Kene, Nduk, engko. Karo aku kene tak ulungke mikir. Tak ulungne wae, tak ulungne. Kene. Ya aja nglangkai tape anu lemper. Kok muni kene. Ngurung ngono kok. Tes. Oh iya. Wis ping pindho tes. Nggih. Daleme Sugeng ngendi dalu, sapa Mbak. asmane? Daleme ten
Bambang Lipuro. Bambang Lipuro Nggih. Bantul. Nggih. Asmanipun Pun mantun. Karimengi. Nggih. Nggih. Asmane sinten? Dian, Mbah. Wah, ndak padange nek diane semene ora ngentak ilengo. Nggih. Wis kagungan garwa. Bedeken, Mbah. Aku ora tukang bedhak aku ki takon wae. Wis kagungan garwa dereng. Pripun? Ya muga-muga ndang duwe Pripun? bojo ya nduk ya. Amin. Sebab ana paribasan. Pripun? Biru kaya mangsi, gedang ijo ora ana isine. Ayu kaya widodari, nek ora ndek bojo, ki maneman pirantine. Monggo nduk jahit. Mboten napa-napa. Ya ora apa-apa ke, rak ya nggon kene, nek liyane rak ya apa-apa. Dipun bawani niki. Karepmu, monggo. Iya nduk Nggih, ayo. menawi sesidheman Saking kula dipun sinten, Pak? bawani. Nggih, dipun Saking bawani. sinten? Pamundutan saking sinten? Niki mboten wonten namanipun namung nyuwun sesideman utawi pagodhaning katresnan. Saking pendana penyawer ingkang lila lan ikhlas ing wardaya. Nggih. Nggih. Monggo nyawer gedhe cilik ki sing penting ikhlas. Nggih, leres. Arep ora ikhlas ki sing penting nyawer. Monggo nggih, monggo. Nek mboten nyawer, Karepmu. Wiwitane Dasare sone jos suarane ya. Wah. Son sistem salon iki sane banter mergone ana AC. yen mboten ese pripun? Ya ora alon. Monggo. Pripun? Lah salon ki sane banter ning AC, nek Nggih. ora ning AC gur alon kok ngeyel to kowe iki. Rasah nesu, ngono wae nesu. Cepet tuwa lho, Mbah. Kuwi lho kuwi salon iki isane banter mergo ana AC. AC. Nek ora ana AC gur alon. Nggih, leres Lah ya jenengan. ngono kok nesu ki piye to wong iki? Sekolah nang ndi to mbiyen iki? Ten Monggo. sekolahan. Oh, tak kira nang pasar. Monggo. Anderek sang pekik Diterjemahke, Mbah. Ora iso nek kuwi ana nderek sampe kok ngono monggo. priya bagus kang olah budaya. Iki apa wiyaga kualon iki. Iki lho wiyaga Lan iki duwe kanca. apa wiyaga kualon kok dhewek kene. Ya. Oh, dan wis. Ya ora apa-apa le. Sawan menyang kutha Bandara terus
jer ngincangake alis terus tresno sesideman Sesi demen. luweh becik patenana timbang bepisan pringtya kang sulestya tak rewangi samudra marang kula warga garunggolan praputra matur sembah nuwun Jane Simbah atau ibu ki rasah munggah mudhun lenggah neng kene wae Bu mbake anu masih karo manuwe lenggah neng kene wae dadi ora kangelan ngulungke munggah ngono. Oh lah kejaba monggo. Sirku neng kene iki gampang mengkari nyong. Nyong ngoten mboten sah munggah mudhun mengke mesah. Mangke lenggah mriki mawon nggih Bu nggih mboten samandhap manung mangke pokoke sisane betole kathah nggih mboten sah munggah mudhun ngoten mawon. Kalian mangke sak sampune menika mening Mas Mulyono te Bapak Mulyono nggih to. Mangke badhe nyawiji kalian para kadang. Sak sampunipun SSDMN menika. napa SSD Sesideman monggo nggih. liwat kincanging alismu katugang glendang rasane hatiku nadyan wis lingsir waktu aku isih latini soramu mongko kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kadugahan jiwa raga aku kak kurang kehormatan mampung ngerubung ngarepincu urip ana kutha gedhe kuwi tak tukake isine apa wae
Garwalan Pramutra liwat kencang anesmu keduga anggrendang asing atiku nadyan wos lingsar yoswaku aku isih matur nuwun Mbak menika Pak Mulyono pundi Pak Mulyono wonten ajaipun saking ingkang nuwun menika nggih monggo sesideman menika monggo maturaken mboten jenengan rumat mboten nggih amanah menika Pak nggih nggih matur nuwun dipun tampi Nduk dipun tampi niki tasih wonten pambrutan mangke Pak napa niku lali janjine Gubuk Asmara menika saking panjenenganipun Ibu Slamet. Nggih. Nggih, siangan Kebon Agung Tegalrejo. Amin. Nggih. Mangke pun sendikani sak menika Pak Mulyono ingkang badhe ngawiji kalian para kadang, monggo. Pak Mulyono sik pundi Pak Mulyono? Monggo Bapak Mulyono. Pak Mulyono, monggo tak terima kasih panggung. Pak Mulyono. Ndi to, sing Pak Mulyono? Pak Mulyono. Oh, lah niku. Oh, malah kondur. Nggih monggo. Sanes. Lho. Pak Mulyono nggih. Oh, ndi sampean Pak Mulyono? Oh. Mbok yo ngaku Mulyono ora apa. Nggih, mangke pun tenggo kalian pun tenggo. Mangke mboten nggih. Monggo menika pamrutan lali janjine kalian Gubuk Asmara. Nah, sing pinggir dhewe saiki gilirane kan Jiro Lupat. Nah, papat nggih. Limane. Ya, Nduk, ngadeg arep Gubuk Asmara apa arep lali janjine, monggo. Nek Gubuk Asmara ki yen lewat golek utangan, ngono monggo. Kulino sajake. Aku sing ngandani ya wong-wong golek utangane gampang. Ning nek keliki ora. Keliki arep posoe nang omah itu langsung jeneng gula teh ora tau tuku, lah ngandinge warung gek utang. Monggo. Nggih, niki napa? Gubuk Asmara mawon. Oke, Gubuk Asmara. Sisan Lesrendro. Monggo. Ublak kuntak, monggo. Kowe sik Pak sik. Ya. Yen lewat aku kelingan gubuk kae yen tak merek. Neng cagak kebak tulisan warna abang kodok kasih sayang. Monggo Mbak. Senangnya Gubuk Asmara piyen tahu ada go andum tresno
tanpa roh tanpa kanca betapa tenda ketaman asmara ngono gubuk kae kebak srita wayah sik lah mandek sik monggo tak tulungane Atos-atos Pak, atos-atos. sewu monggo nggih ngatos-atos nggih Ngatos-atos Pak. nggih monggo ngatos-atos kek lenggah iki mboten sah manggah medun nggih monggo nggih monggo Bu lenggah mriki lenggah mboten nggih monggo janar tak pelurut ki sesak to gelange iki monggo jane arep tak pelurut ning ngono ya karo arek nglorot isian ora nyambi ki ngelengke engko yo gek tak bagih yo Joko ning ora kena lah sesak ayo cedheten sajroning ati datang luntur kaya ati ayo aku kowe dadi karo bergelar gubuk asmara Ayo Mbah, linearin. yen liwat aku kelingan kubuk kae biyen tak golek Ayo. ing jaga kebatulisan warna abang kuwi monoton tresno tenang tanpa kuasa betapa ke taman asmara kae nyimpen werni wiwit tumeka saiki gubuk kae kebak crita wayah Jatatan sajroning ati Jatatan luntur malah saya marati Aku kowe dadi keluarga Amarga lereng nang gubuk asmara sampun nggih Pak. Nggih, matur nuwun. Sing wonten pamundutan lali janjine. Nah, nek lali janjine niku sing apik nggih sinden. Monggo. Mau saka ngarep dhewe niki to. Sakniki baka loro. Sing siji tamba weteng, siji tamba sirah. Siji Anggi kalih sapa Nduk? Anis karo Anggi. A2. Nggih. Anggi Anis maju bareng lali janjine minangkani pamundutan. Nggih. Lajeng Pak Mulyono mbok bilih sampun keparang rawuh monggo tumunten ing samangke minggah wonten ing pepanggungan sarengan kalian kanca-kanca ngregengaken suasana. Monggo. Awit menika limbukan dipun jatah ngantos jam 2:30. Monggo nggih monggo. Monggo minangkani pambudan lali janjine nika dina Anggi kalian dina Anis sing badhe minangkani utawa nyendikani pamundutan. Nggih. Ugi Bapak Ibu atur puninga
Bilih para pengrawit kalian dalang menika wonten hadiahipun. Hadiahipun ngaten. Sinten ingkang nanggap ping 15 gratis sepisan. Monggo. Ha Mas Keli. Nggih, leres menika, Pak. Bu malah Pak Dalang ping 20 jare. Nggih, monggo. Lali janjine, monggo. Ora teko janjane kowe neng endi gelagatmu sajak nyubriyani atiku sujana kowe kencan aku wanita liya. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawanganmu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe tak SMS ra balesi yen tak telepon malah mbok mateni mangkel aku mangkel yen kapan kok irungmu mas. Sampun Mbak. Nggih, matur nuwun sanget. Matur nuwun. Menika wonten bebenganipun, Mbak. Wih, eneng bebungah Lali meneh. janjine. Neng jelong amplop ki mesti bebungah ora neng sesusah ki ora eneng. Nggih. Matur nuwun. Terus niki anu lho Mbok Canggih. Wau mbiyane Pak Lurah ngersake lewung. Oh, nggih. Mangke pun sendikane nek lewung ki wong telu niku napa kepareng telu ngadeg kabeh. Nggih, sekawan. Oh sekawan nggih, sekawan sira rupat nggih. Men ora ganjil nggih. Matur nuwun Pak Lurah mangke pun sendikani lewungipun mugi dados panglipur Pak Lurah ki tresna budaya. Nek lurah nggen kula niku anggere limbukan dereng rampung men pun mulih Pak. Nek jenengan ketoke nganti tancep kaya nesuk jenengan nggih. Matur nuwun jan lurah ki anggere budaya sinunutan para kawula programe diunut karo kabeh kanca-kanca. Jos pokoke Pak Lurah nggih. Nggih. Nggih pokoke telas njing napa Pak 2017 napa 2026 Pak? Wo 30 sami kalih lurah nggen kula nggih. Nggih, wayangan terus Pak njenengan. Mboten jadilan. Nggih. Jadilane lucu Mbok Canggih. Tenan, waneng sing dadi wit jam 6 esuk nganti jam 6 sore ditambuhani ora mari. Jejeli kembang ora mari, dulang gedang ora mari mleset-mleset bareng tinggal mulih kancane nganggo terki. Ngenteni ngono. Ya umum. Nek niki Ibu kalih Mas wau nyawer ki tekan penyanyine, tekan sindene. Aja cara nggen kula, Bu. Ya ngene iki ana wong nyawer, wong lanang munggah meh tekan gone penyanyine, bojone munggah ra nyaut. Arep nggo arisan kok ngono jare. Nek niki sampeyan mboten nggih, Bu nggih. Nggih Pak Lurah nggih. Pak RT wonten mboten niki Pak RT? Wonten Pak. Pak RT. Pak RT niku njing taun 2017 niku mboten RT malih Pak panggilane Pak Lurah. Kepala Daerah tingkat 7. Tingkat 1 gubernur, tingkat 2 bupati, tingkat 3 penewu, tingkat 4 lurah, tingkat 5 itu dukuh nek nggen kula, tingkat 6 itu RW, tingkat RT itu 7.
Jadi sesuk sambutan kepala daerah tingkat 7 Pak RT saya masuk. Nih, jadi muncul Pak. Ning bayare ya tetep 1000 sedina. Nggih, monggo. Padha kali kula Pak. Ning RT niku enten jaminane nek tenggen kula Pak. Selama masih menjabat, tenggen kula lho Pak. Selama masih menjabat terus niku 44 juta cair langsung. Selama masih menjabat. Makanya beling kalih bojone RT kula kalih RT kula. Ngati-hati teh RT kowe nek gaweke kopi bojomu. Soalnya nek niku 44 juta masalahnya. Boten nggih saestu namung gujengan RT itu besok jadi kepala daerah tingkat 7. Niku tahun 2027 rencana bareng karo munggahe BBM. Nggih. Sawetawis wonten ngansanipun para lenggah gujengan namung supados regeng swasana supeket kekadangan boten teges mengkeraken ras pakurmatan. Lajeng minangkani pambutan. Jiro lupat munggah kabeh lewung minangkani pamundutan. Bar kuwi nek ana pamundutan dipinangkani meneh. Tak nggih ngoten tembok Cangik. Nggih, leres menika, Pak. Ya anggere arep nyumet rokok tak jak ngomong dadi rasido. Nggih. Lewung pun sendikane 4 waranggana badhe ngaturaken. Yo, do hati-hati lek maju. Matur nuwun kompake wah sing ngedram nganti kaya petinju gobyos. Matur nuwun Pak Lurah ingin sampun peparing pokokipun ora lokak malah saya kebak. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Nduk, iki kabeh peparing mau dikelumpukke, gek nggo tuku wedhus gek digaduhke mubeng. Heeh nggih, matur. Nggih, matur nuwun. Pokokipun ingkang bagian pinaringan bagas waras guyub rukun panjang yuswa kata rezekinipun rumaket anggenipun sami pasederekan. Amin. Terus pun timbul Cangik wonten pamundutan malih. Nggih, kalau wau panjenenganipun Bapak Waluyo menika badhe nyawiji, Pak. Pak Waluyo, Pak Mulyono to? Nggih Bapak Waluyo. Bapak Waluyo. Mboten Mulyono. Pundi piyayine? Monggo Bapak Oh, Pak Mulyono. Monggo.
Dadi siji mawon monggo Pak, mbangane kok kan godhong. Monggo. Das pundi? Oh Pak Waloyo Geyol nggih. Alah sidoyan sing padha jenengku kek ya. Waluyo waki wayah lu ki luar ya bebaya sak wayah-wayah luar saka bebaya sluman slumun slamet. Ayo nyuwun keplokipun. Ayo. Oh. Halo. Sing saya karo sing rukun. Padhak. Oh, nggih. Sedanten asal. Salaman aja kalah karo muntilan. Monggo nggih. Muntilan ngono salaman monggo. Menika niki pun. Ngangge mik, mik niku nggih. Nderek nepangaken asma sinten? Wah, padha iki. Mboten. Sami nggih. Waluyo. Oh nggih, sing jenenge riyen kepripun kok iso padha kalih kula niku. Ngapunten iki. Kula nggih mau nggih rada kaget iki. Lah napa? Teng poster niku tulisane kok bintang tamu niku Waluyo ngeten. Jenengan pun ajeng lunga saka ngomah. Kok sing munggah malah beda niku. Lah gambare kucing napa-napa. Nggih, monggo jenengan ajeng dagel napa ajeng ngetoprak napa ajeng nembang napa ajeng salto. Kadosipun ngetoprak menika. Nembang mawon. Ngetoprak. Nembang mawon. Oh nembang. Nggih. Oh nggih, ajeng nembang napa? Jeng aja digondeli, Mas. Mboten. Kula enten mriki kok gondeli piye to? Nek nggih nyuwun duetim. Oh nggih, kalih penyanyi. Oh nggih. Pamilih. Soalnya regane beda-beda niku. Wah, nek niku kula mermawon kula nggih. Pokoke Terus aulae ngeten. Rawukan saentuke kebeneran. Nggih. Anu kula lotrene nggih. Nggih. Men ora meri tak. Oh nggih, nggih. Engko sapa sing tiba anu gek do maju ya. Dangdangtut cendela ewa-ewa. Sapa sing besengut bakalan cepet tuwa nyang kali ngisani kendi jeruk purut mambu endrok. Waduh. Dempule klak-klak Cina gundul mbeleh tekek sir geduwir jeklek. Apa ya iki? Oh iki tipe. Kula pilih sing tipis niku kepripun? Wah, mboten tok saulehe niku. Oh, lah sampean iterane ya gegeleman. Oh anu dempule kakek dempul takto gendali teji percina mlayu duyak asu teluwe nangenu nangepus tiba niki. Monggo, ayo Nduk. Wah, beda-beda kok japane terane tiba pinggir. Ayo, Nduk. Ayo. Gur pengen gur reli lagune. Monggo. Awas aja nglangkai jajah. Jangkah logombo muni. Ayo. Ning kali warai iki. Iya dong. Kok malah kon marahi. Kon aku kira iso. Akan jenenge nggih padha to. Eko, anu oke. Ayo. Langsung. Buka wae. Buka rebab. Iya ta sik iso. Joget Mas Waluyo.
Matur nuwun sanget. Matur suwun. Waluyo Pun Pun sampun. pisan mawon. mengke Pisan dipun mawon. lajengaken goro-goro. Oh nggih. Matur suwun. Nggih. Mangkirin Mas Waluyo. Nggih. Matur nuwun sanget. Matur nuwun. Nggih. Mas Waluyo matur nuwun nggih. Nggih. Salaman pindho nggih punan. Nggih, matur nuwun. Atos-atos saya padhak sikile riyin. Nggih. Pak Lurah matur sembah nuwun, Pak RT, Pak RW, Pak Dukuh, sedaya para pamirsa pandemen budaya. Kawitipun dalu menika sami-sami ndedonga mugi-mugi tansah pinaringan bagas paras panjang yuswa kathah rejekinipun linangkung ingkang ngambal warsa ingkang tasyakuran matur sembah nuwun peparingipun pokokipun namung nderek ndedonga mugi-mugi caketna ing nugraha tinebena rubeda. Amin. Mbok Cangik Nggih. monggo kalajengaken namung saderengipun kepareng kula badhe matur wonten ngasanipun Bapak Ibu kula badhe nyekar maca padandang gula menawi lepat kula nyuwun pangapura. Nggih. Dipun lajengaken monggo Cangik. Nggih. Mangke Matur sembah nuwun nggih. Pak Nginjing panggih malih. Enjing-enjing. Nggih. Oh nggih. Atur nuwun monggo nggih.